kabeh malah ngombyongi. Sekane Ramapati kae bakal ngrong-nrongi kae bawah. Nganti aku ngombyongi lawan Ramapati. Mongko Ramapati kae guruku ora bedane kaya dene wong tuaku. Apa aku kleru? Apa aku luput? Apa aku salah? Aryo Tarja. Kena nanging pakatine Ramapati kang bakal rusak negara Majapahit. Aku kang ora lilo. Yen to kowe ora lilo, kudu pepitungan lawan. Wah, lakon mati. Dadi lakon kok. Ayo, iki salah siji wis tumekanen pati, rawalen kari. Ngoten ngono ayo. Monggo dipun gagakaken. Aku tak gaman mojo. Kowe ora perlu ngrewesaken. Aku tinggal. Kowe nyangosake. Nyangosake. Aku tidak percaya. Reksanen sing Kula beto wonten empati foto. ora ana gunane. Yen to bakal luahku ning Pati Soto. Sing wigati penyelametake Majapahit lan Sati. Wis, untuk aku bagi aku ayo tanda. Aku bakal modo bakal sumpah. Aku bakal nuwoni apa dawe paman Haryo Tada kang supaya jaga negari Majapahit kanthi sautuhe. Boten wonten panjenengan mesti mawon kula sampun tumekaning pati. Ji Panji Labang. Nggih kados mongko kowe antarane aku iki tunggal wiritan. Umpama aku paring pitulungan lawan kowe, iki wis tak anggep pasti. Mula kanthi kuwi, playune rawaling mumpung durung adoh. Ayo padha dibujung wae. Nyuwun tambahi pangestu. Ayo. Kejadian nganti Romo katuaran ranjang kok semua maji kita Allah berkumpulan pati ning Romo belake pati ning Romo belake pati ning Romo. Senopati saka Majapahit. Berarti kowe sing ngedani kelawan ramaku.
Pancen ora luput apa kang dadi tembungmu. Ora ana liya sing mateni mung aku. Dadi kowe iki anake Dipati Rawale. Pancen bener. Aku anake Rama Rawale. Sing gedhe pangapuramu. Nganti aku tega mateni kawan wong tuamu. Iki kabeh wis dadi pasti. Umpama ramamu ora kok pateni, mesti wae aku kang dadi korban ning satengahing palagan. Kanggo nebus dosaku, aku gelem mulyake kowe ana ing kraton Majapahit. Mula gelem kowe melu aku ning kraton Majapahit, tak boyong dadi garwaku. Ora iso. Piye? Lunga kok kene. Piye? Lunga saka Ora. Taman Sari kene. Melu aku ning Majapahit, bakal tak mulyake. Panji Kabang Senopati Majapahit. Ger, Naulan. Pawarto sing tarung wong tuamu gugur merangan. Injih, Paman. Saka Senopati Majapahit. Injih. Panji Kabang, kowe iki bocah bayi. Kowe ngerti ora? Nalika lengsere Wikrama Sang Wijaya kowe mangser ana ing kala gemet Jayanegara nyipta prajurit Dharma Putra. Sopo? Pitu cacahe. Kakang Rakuti Rasmi, Rawalen, Rayuyu, Rawadeng. Mula diparingi gelar marang Prabu Jayanegara pengalasan Wensuka. Pengalasan kuwi prajurit lincah kang jujo marang Jayanegara. Ewa semono kowe bayi diri sore. Wis wani nyedani marang Kakang Rawalen. Mesti aku ora percaya yen kowe didhawuhi marang Prabu Jayanegara. Mesti. Oh, sopo kowe? Wani lanyu tembungmu. Aku ora banyak dhuwur tuane Kakang Rawalen. Ora banyak. Sumingkir aja dadi palangku yen to kowe eman kawan nyawamu. Kowe gawe teking jagat Majapahit. Kowe orek jeneng Dharma Putra. Hei, Panji Lambang. Piye? Maju tak geceng sira. Oh, raja. Dadi bojoku. Ayo, melu aku. Komodo. Panji Klapa. Nggih. Kowe menungso. Nanging matamu kaya dening iblis. Mangertenono. Kowe wis tega lan mentolo. Ngoncake nyawane ramane Retna Wulan. Malah keporo. Kowe arep prawasa dening Retna Wulan. Aku mung kepengin nebus dosaku kelawan wong tuane. Aku kepengin boyong ana ing Majapahit bakal tak mulyake Retna Wulan. Mula kowe aja dadi palangku, sumingkir. Nggih, sumingkir. kowe kena boyongi Retna Wulan. Nanging Nggih. adepono luwih dhisik. Oh, praja. Manggon ana ing Srade. Mergo mbebayani. Kowe tumuju wae ana ing Majapahit. Aku sing ana ing Kula nyuwun pamit nggih. Ampun kaget ingsun mijiran ndika Parangapati. Rono taksih wonten dawuh ing parikedah
dikotindaken. Wonten wigati ingkang wigatos Nun sewu. Ing menapa ing semu panjenengan ajih? Kula nek roh pusaka wedi. Nun sewu. Kula tampi. Sampunipun dikon nampi pusaka ligan kekalih. Pusaka menika mbutahaken warangga. Waranggalipun boten sanes namung walak sari lan sitamsu, Bapak. Malah mateni wong. Gawean kok mateni bloko. Neng wong aku ora kurang akal. Le Senopati. Seneng ya, Le. Wonten wigatos kula. Mergo kowe saiki rak wis pangkatmu dhuwur, bayaramu akeh. Awit panjenengan tanpa wong tuwa boten saged ora iso. Sampun nempel kamukten sinten ingkang boten kepengin. Nggih. Inggih. Ki ana wigati banget tuprap sliramu. Nggih gaten kul. Apa? Mergo bayaramu akeh tak takon ya. Inggih. Nek wis dadi senopati mergo bojo rak gampang. Entuk duit saben wulan iso nggo blanja nggo tuku wong wedok. Liripun Tampanono. Sesuk tuku wong wadon meneh. Pusaka iki rangkakno nyang bojomu warap saring. Asu rindik lho. Rindik asu digitek. Lah iki bareng sing siji cilaka iki. Wong siji iki watake kaku angel. Mongko dikongkon mateni. Mon. Kula pinanggih rasmi. Wonten rigol ngajeng. Kiyambakipun kula takoni kendel mung lengok kalian esuk. Wonten apa? Mergo dhewekne metu dina iki rak belanjane wis mundhak. Kenging napa yen rasmi panjenengan paringi kekocah ingkang langkung ageng, monggo suwitanipun rasmi kalih kula sarpi. Wonten apa? Ampun banci diwancinake. Kepengin ngerti blonjomu mundhak. Mestine ngaten. Tekonono kadangmu ya, iki tampanono luwih dhisik. Takonmu kadangmu rasmi. Ya ta? Rasane yen to aku nyang desa kaya ngene. Atiku seneng. Atiku marem. Mergo aku saben dina jejak karo bojo. Nanging beda. Yen to ning kabubungan. Pat Sripi yen lu Yen to bojoku lagi nyekal rasane atiku Sendang wungu nyoto
payung mekarangan aku kepengin urip selawase karo kowe kakang gawe ruciting driya tenan kowe kakang wengi aku eling tenan kena dipercaya slendang ungu bebrayan lan jejo doaan slendang ungu kusuma aku wis krasa bojoku ngalempur nanging dheweke kepengin pati apa kaya ngene wong bebrayan kakang sampeyan sedulurku sing tak tresnani yen aku kaya ngene kakang jare aku kudu piye kakang senajan sampeyan wis namuni aku nanging aku tresna karo sampeyan tak teni nang riyawange sorga Arab Saleh. Amsari. Gawe bojoku. Ras. Kowe ora menungso. Kowe setan, kowe iblis. Dadi iki dhewe ora mati. Yen ora aku mau. Ora. Gaweanku rampung. Kari kowe. Korbaning karo aku. Wong sing bojomu ora semingan tega karo kowe warasa. Aku bojomu si Damsu. aku wis ngerti kabeh kakang nek ana ing omah kakang rasa kelan mentalan lawan bojone kakang rasa dan pangkat lan jajan kakang Aku dudu raseme si Damsu. Aku tresno kowe si Damsu. sampeyan saksi kaya ngono mergo sampeyan ora bedolan kakang rasane sampeyan kepengin bukti ana ing Ora si Damsu. Yen biyen aku pancen kepengin dadi prajurit ning Mojopahit. Aku pengen bukti, aku pengen derajat lan pangkat. Ning bareng pitukane karo aku ora bisa. Yen bojoku tak mateni si Damsu, aku ora bisa. Ayo bebarengan urip ana ing desa.
Kowe karo aku adoh saka ramening kutha raja. Aku tresno kowe si Tamsu. Sampeyan kene tau ngene tembok mulan aku ragu. Aku ora bakal ngucap kecomlenjane janji. Sumpahku karo kowe si Tamsu. Lamun rakuti mlenjane janji, cekak nyawane raku. Aku njaluk ngapura ya si Tamsu. Sampeyan terus nolak aku, Kakang. Aku tresno banget kebasan. Aku nresnani kowe kaya nresnani awakku dhewe. Ing ngono ayo padha urip ana ing desa. Aku lan kowe bisa ngomong anak. Ing kono aku bisa nyambut gawe. Saora-orane aku bisa nguripi kowe lan anakku, ya anakku. Ya kok ngono ayo, Kakang. Tanging iki wis wayah suruping surya. Sing sampeyan karo Lamun tak bajutke, kowe mesti kesel. Aku go lagi kesel. Dolaren wis dhisik mengko yen wis mari kesel dibajutke lagune ya. kaya ngono, Kakang. Sajake sampeyan iki kesel, Kakang. Badane sampeyan rasa susah. Saya ini Kakang. Sampeyan ngaso sawetara kaki jeti yo, Kakang. Kaya ngono. Aku manut si Tamsu. Ora luput Tamsu aku
sing luput tapi Lila aku jadi pengorban aku. Aku ikhlas tergantung kisah sampai kan Tuhan. Tolongi aku dulu kanan kaki. Aku tidak boleh menyusahkan kurang mati tidak ojo mati ya tidak. Gedene labuh aku marang kucu. Awit aku kepengin dadi prajurit nanging malah kowe sing mati. Panjaluk ditugas nganti mati. Senajan sak kedheping mripat, aku dadi ratu Krimujung.